Keduman sabar. Sabar. Iya sih gimana masih tegalan. Maklum. Maklum Mbak Yusuf Manuk guys. Ayo. Ayo, mangga nak. Mangga disiap nak. Tukang kendangnya dicecek. Temone ya, ya. Udah tukang kendangnya anyar dicecek tok anyaran mah. Ya, ayo. Ayo. Mangga acara temone pun dimulai diiringi karo lagu pengantin baru. Iya, nggih. Penyanyine tah penyonyone iki sing iki siap. Iki mimpi kajine ka wis ngelendo bae. Ayo, ayo. Iki kaji atine. Oh, iki nek. Oke, pentol-pentol iki. Ayo. Mamai Aura, Mamai Amel, Mamai Amel, paling borang.
seketik